Minalaizin wal faizin ya. Koe kapan? Iya nang omah koe ko. Kapan ko? Jere kon bagian. Karong di sih? Sawan. Kait ganu apa urung gati? Sangar ya. Oh nana mani. Iya. Kok kan ngumpul-ngumpul sih? Selangel. Ya, mlebu kono apa, Cek? Oh. Kono kok ngumpul-ngumpul sono. Kaki bersih. Eh, bos. Ora salah. Ora dalane ora. Sesepo. Iya. Kene kae. Motor